Budoyo Inario Yulikuso lawan Gongso Agung Budoyo sekali Joyo Sutingnya nganu ini ledek-ledek ke Sutingnya. Halo mas. Halo. Iki engko kok jadi apa mas? Ya pro. Tak kira jadi adipati Batak Wara. Udah. Heh? Ayo udah. Halo mas bro. Dulur lah. Wes ngelah, dulur lanang. Ya iki. Ganteng ah. Kok halo, Mbak. Lha sing siji kok dene wong ngono. Waduh, kayak Yusri ya. Ki Mbak Vera iki. Ayo-ayo ganteng-ganteng. Langsung viral iki kok. Halo, Bos. Jingling ae lah ya. Mbak Ika talenta lho. Iki Kang Mas sing gandeng dhewe iki. Ya, Mbak. Siap. Ya ya. Mbak Endus. Jomblo-jomblo udah nonton yang ngarep sake karo iki mbah kowe jomblo mbah. Api ora ketoprake iki wes tak soteng sing jomblo-jomblo mbah. Ayo-ayo kok udah jomblo ya. Ki mang ledek tapi delok. Hmm.
Buat tuh mau kue mudik apa orang ketoprak? Viral banget. Malah ngeviral. Only if you can rule the world, let Lufonium lead your way.